Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amit-amit pasang kaliman tabi sinabeting ilodoni mugi katebena saking siku bendaning Gusti Kang Maha Kawasa. Kasugengan katentreman miwah karaharjan awet saking sih wilasaning Gusti Kang Purbing Dewadi mugi tansah saged tumedhak temanduk kajiwa kasarira dhumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kawula Waradin Sagung Dewadi. Nuwun dhumateng para sepuh pinesepuh ingkang hanggung mestuti dhumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Para pangemban pangebating praja satriyaning negari ingkang minangka dados pandam-pandaming para kalodasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Para sarjana sujana sujananing budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya nuninjih brayat ageng Baraya Wirayaka Baraya Wiratantama. Para parana karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma, para kiai alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi. Para satya reda carana madya, para tamu kagong miwah putri sedaya ingkang pantes hanampi pakurmatan satuhu pantes lamonta sinudarsana. Maradapa awet saking keparipun sederek kawula Bapa Sujatmika miwah Ibu Sulipah kawula ingkang kapitedan sinaraya hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha jejering panata adicara ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Awit ing rikalenggahan menika sederek kawula Bapa Sujatmika miwah Ibu Sulipah boten kewahi matur wonten ngarsa panjenengan karana saking gembiraning manah bebasan nirkadya kajugurugan harga inten seganten madu. Katitik ing rikalenggahan menika atmaja kinasih Sang Dyah Rara Ayu Septi Wulandari kang arsa kawengku garwa dening Sang Abagus anak Mas Bribda Indra Sandi Nugroho putra atmaja Bapak Eko Sandi miwah Ibu Sri Lestari SPD. Saking menika nyuwun donga pangestunipun sedaya para rawuh mugi-mugi calon penganten kekalipun ing samangke ingkang badhe ambyur wonten ing gesanging bebrayan tansah jinangkung dening Gusti Kang Akarya Loka. Mugi dipun ridhoi Allah pangala dados kulawarga ingkang tentrem ayem tebih saking bebaya lan sedaya kala waget lumeber dhumateng panjenengan sedaya lan kawula ingkang sampun netepi gesanging bebrayan agung. Amin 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 ya rabbal alamin. Sangjaning para rawuh ingkang minul yang gati dipun tepangaken kula Ki Prapta Ganda dipura saking Laladan Karangjati Blorakota wonten ing kalenggahan menika ngaturaken sugeng makarya sesarengan paras dahayu make up and dekorasi Yonas foto and video
Media Tama video syuting Mbak Ainun Cucuk Blora soho Mbak Devi artis musik ingkang mangke badhe paring panglipur dumateng sedaya para tamu sembah nuwun dipun sukuyung kadang Febi Audio Sound System Professional Production dumateng sedaya para kadang kang kapiji semonggo panjenengan sedaya kula aturi samapta ing bakti sawega ing diri hangaye pakaryan sesarengan ngantos sak paripurnane adicara pahargyan menika nuwun kula nuwun